digeret kok kirik ini. Lah ning tangane ora gelem digeret kok. Wah, apik lho intonasine. Ora gelem digeret kok. Kaya wayangmu sore mau yo. Jenengan iku dosa lho. Kok ngono? Lah ana wong wadon seneng kok ora imbangi iki dosa. Sik, aku tak takon. Wong tresno titresnanan kuwi ora bedane keplok tangan loro. Nek tangan siji ora muni to. Kejaba entuk pupu. Hah, iki muni. Nek tangan siji piye? Luput. Ngene. Pok, ayo arep ngampleng aku to. Ngenten, mula dikeplokke. Mula tak endani. Ayo nek pancen kowe arep tresno karo aku, cekelen jempolku. Jempol apa jempol? Jempol. Ah, kira. Ayo tekelen.